بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرضا الله ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم syai'un ilahumul fatihah. Mas operator mohon triplenya ditambah, mas triplenya ditambah, basnya dikurangi mas, dikit mas. Nggih, nyangge treble mohon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الذي ترجى شفاعته يوم الزحام وعلى آله وأصحابه ينابئ العلوم والحكام. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Shadaqallahul Azim. Amma ba'du. Hadirat al-mutaromin dumateng poro alim ulama, poro kiai, poro ustad, poro sesepuh ingkang kula muliakan, wabil khusus hadratul mukarram Bapak Kiai Idris ingkang kula hormati, akhinal karim al-ustad Haji Imam Sibaweh ingkang kula hormati, Bapak Kepala Desa serta staf perangkap yang hadir ingkang kula hormati, Bapak-bapak, Ibu-ibu, para hadirin wal hadirat, mustami'in al-kiram, hadani Allah wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa wonten dalu niki kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng menghadiri pengajian umum dalam acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadir kula panjenengan menika tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kita tur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Rasul ingkang tansah kula lan panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak lan para ibu, para sederek ingkang kula muliakan, terima kasih kepada sahabat kami Mas Zaldi SA dari PT Radio Raga ingkang dalu menika maring wekdal dateng kula kapurih nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah fi idznillah wa aunillah. Dalu menika kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mudah-mudahan napa ingkang badhe kula sampaiaken mangke Gusti Allah maringi ilmu ingkang manfaat. Maslaha fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin hadani Allah wa iyyakum. Perjalanan waktu bulan Rajab hampir selesai. Tinggal dua hari lagi kita sudah masuk pada bulan Syakban. Mestinipun para bapak, para ibu sampun cekap
sampun kathah mengunjungi pengajian Isra Mi'raj wonten ing mriki-mriki nggih punggih. Bagaimana yang namanya Isra, bagaimana yang namanya Mi'raj, lan kados pundi amanate Isra Mi'raj. Amanat Isra Mi'raj diantaranya adalah sholat lima waktu. Niki amanat Pak sanes oli-oli. Kadang-kadang nasi ngomong bahwa Isra Mi'raj oli-oli sholat lima waktu. Angger oli-oli niku digawa ya kena ora ya, dibagi ya kena ora ya. Tapi kalau amanat itu harus disampaikan. Niki mboten? Niki amanat. Bon, pirang-pirang kiai mubalik wis dorong kita aja sampai tinggal sholat. Malam hari ini kita diajak terutama oleh sahabat kami, qori kita, yaitu beliau Al-Ustadz Haji Imam Sibawaih, mengajak dengan ayatnya agar kita itu istiqomah. Wau ayatnya diwaca innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Niki ayate Bu. Sak temene wong-wong sing padha istiqomah, sing padha ngucap nek Allah iku pangeranku. Ngucap bahwa Tuhan kami adalah Allah summastaqamu, terus dia itu menetapi istiqomah terhadap pengakuannya. Maka tatanazzalu alaihimul malaika, malaikat-malaikat itu diturunkan oleh Allah, terutama ketika kita dalam keadaan sakaratil maut. Malaikat ngendika aja watir, aja rundak, aja wedi, lan Allah nyiapakan surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma mohon moga-moga dari awal sampai akhir ibadah kula panjenengan saged istiqomah. Amin. Al istiqomatu ala salasati adrubin. Istiqomah ing dalam telung pantan. Al istiqomah niki wonten tiga istiqomah. Al istiqomah bil lisan, wal istiqomatu bil jinan, wal istiqomatu bil abdan. Istiqomah ing dalam lesane, istiqomah ing dalam atine, dan istiqomah ing dalam awake. Fal istiqomatu bil lisan al mutawwamatu ala kalimati syahadah. Istiqomah lisan yaiku netepi ing dalam kalimat syahadah. Lisan kula panjenengan menyaksikan ne ora nanane pangeran kang wajib dan sembah kelawan hak ing dalam wujude angin Gusti Allah, kalimat syahadat Pak. Mula singaran syahadat niki bagi anak-anak sing lagi pada ngaji risalatul awal antara lain, bahwa ning kono ora cukup dimaknani nakseni ingsun, tapi juga negatakan ingsun. Bab lamun muni nakseni kok wong sing pengalamane kurang, sing arep nakseni kan berarti katon mata. Ya Bu. Iya sing arep nakseni kan deleng weruh lawan mata. Nggih mboten? Lah mangkane nyong sampean salawase urip gurung tau weruh pangeran. Nggih. Ada Bu wong mualaf mlebu Islam. Mari kiai baca dituntun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Coba ikuti saya, aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan, bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Ning barang balik piyambake pikir-pikir, lho yo, aku kok mengucap aku bersaksi? Kapan saya menyaksikan? Kapan nyongke weru wong ora tau ro kok menyaksikan? Ah berarti nyong goroh. Wangsul mari datang kiai, Pak Kiai, apa enggak keliru kalau saya disuruh menyaksikan tidak ada Tuhan selain Allah, sedangkan saya tidak tahu. Yang namanya menyaksikan kan berarti kudu weruh. Eh, kiai ini pun kendel. Tunggu, insya Allah hidayah Allah akan datang. Kiai ini mlebu, orang ditemoni wis sesuen-suen tinggal. Wong protesnya ngoten niku lah ya, saksi bahwa Nabi Muhammad nyora tau urun Nabi Muhammad. Berarti saya goroh, masuk Islam saya goroh.
Suatu saat terus ana tamu ngetuk pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah wong niku terus ngatur, "Kyai, nuwun sewu ada tamu." "Kyai, ada tamu." Rekene mentul, "Endi tamu?" "Niku njabakon tamu lanang apa wadon?" "Dereng sumerep, Pak Kyai, mbuh lanang mbuh wadon." "Lah kon wong durung weruh wong kok semono ana tamu." Bisa nek kon muni ana tamu wong kon durung karo wong e. Nggih kula krungu totok-totok. Lah nembe totok-totoke be kok wis yakin anane tamu. Lah alam wujud semesta samene kon durung percaya anane pangeran. Sing arane wong nyakseni ora mesti kudu katon mata kon durung karo wong e wis muni ana tamu. Nembe weruh tanda-tandane totok-totok lawang. Lah alam semesta niki maujud, senajan wujude alam niki barang hawadis. Lan wujudnya Allah niku kidam, ora bisa kanggo dalili. Mula primen nyong sampean kabeh untuk yakin anane Gusti Allah ya kuwi wujude lan anyare ikilah alam. Nek ngerti alam iki anyar, berarti kudu ngerti kang anyaraken maring barang kang anyar. Nyong ora leben ngata tapi negataken. Mula kula panjenengan lesan tetap istiqomah ngaku ning Gusti Allah didukung oleh istiqomatu bil jinan, yaitu apa? Al mudawwamatu ala sidqil iradah. Ya Bu ya, mulane apa kula panjenengan ngucap la ilaha illallah artinya yakin aila ma'budu fil wujudi bihaqqin illallah. Terus didukung lagi istiqomatu bil abdan al mudawwamatu ala taat wal ibadah. Istiqomah awak ya kowe kelawan taat lan ibadah. Cangkem ati awak dadi siji. Cangkeme ngucap, atine yakin, awake kudu nglakoni nembe. Syahadat itu bermakna. Cara mobil niki nuwun sewu, Pak. Dadi umpamane mbeke ngucap syahadat ke cara mobil nembe di starter. Lah kok lebokna ning ati berarti gigine lebokaken. Endah jalan yang kudune digas lagi awake nyong sampean kanggo jalanaken. Nggih, niki muga-muga istiqomah ya Bu ya. Allahumma. Wa qala ba'duhum lan sebagian ulama ngendikaaken al-istiqomatu ala arbaati asya. Wis kandha isra nengkong sing kelubar jawabe ya. Ki arene kandha istiqomatu ya Bu ya. Istiqomah niku ing dalem patang perkara. Nah niki monggo ngaji, syukur dicatet ya dina ora kelalen. Ibu-ibu enggak bawa pulpen mboten? Bapaknya pulpennya enggak bawa, Pak. Istiqomah ing dalem patang perkara niki, istiqomah niki wonten patang werna. Yaitu apa? Setunggal at-ta'at fi muqabalatil amri wa taqwa fi muqabalatin nahyi wasabru awaz apa wasyukru fi muqabalatin nikmah wasabru fi muqabalatil jinnah. Siji singaran istiqomah niku al muqabalatu niki termasuk at-taat fi muqabalatil amri, taat ing dalem ngadepi segala perintahe Gusti. Abot entenge perintah niki kudu dilakoni, Pak. Tapi Gusti Allah yang ngain perintah wis deleng bobot milih tanding. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ora tau maksa maring wong kecuali kadar kemampuan. Wong haji perlu modal gede, ya sing diwajibna sing sugih tok, sing mampu. Nggih, Pak. Lah iya, haji itu juga biayanya besar, maka Allah sudah lebih tahu. Walillahi niki ya hajjul baiti man istata'a niki. Man istata'a niki lho. Jadi sing diwajibaken haji man istata'a ila hisabila, wong sing mampu. Sing ora mampu ora kena dilawani ut tanggung kaji tanggung tamu ning kaji Cirebon, mangkat kaji cari-cari bon. Nggih, Bu. Ngarane kajine nyemble bandot, penampilan boleh utange. Gusti Allah wis luwih ngerti ukurane, wong puasa ngelik, lemes, ngelak, kon lagi lunga sing adoh. Anda boleh untuk tidak berpuasa. Anda rukhsah, Anda bisa berbuka. Nggih mboten? Wa man kana minkum maridun aw ala safari fa iddatu min ayyamil ukhur. Kon lagi sakit lagi lunga, ya wis ora usah puasa. Engko diganti dina liya. Gusti Allah luwih ngerti. Dadi lugune kowe ya perintah lah kasih ngabot, Pak. Enteng kabeh Gusti Allah sumber ukurane. Lagi sampean cilik ya, ya kuat junjung batas siji pe pentol kuat nggawa
batas siji mah juga gede ya, lima juga tua ya, sejen mah nggih mboten. Langge mula kula panjenengan iki lamun wong sing istiqomah kuwi selalu taat ing dalam perintahe Gusti Allah, termasuk niki perintah salat. Ayo direksa. Nggih, sebab di setengah saking wong kang bakal oleh swargane Gusti Allah, ya kuwi termasuk wong sing gelem jaga waktune salat. Nggih. Niku wong sing bejak kan ngoten niku, Pak. Nggih, siji niki ayo bareng-bareng dijaga. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh berbahagia orang-orang yang beriman akan mendapat warisan firdaus. Siapa? 7 golongan manusia. Yang pertama, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu wong sing khusyuk ing dalam salat. Kata-kata khusyuk niki enteng kecape abot sanggane, nyatane pengin khusyuk niku angel repot. Godaane pirang-pirang. Ya Allah, golek dikorekan ora ketemu-temu bareng Allahu Akbar kelingan celana ir. Golek didom ora ketemu bareng Allahu Akbar kelingan nang langse. Kanca janji ban teka ora teka-teka bareng baca Allahu Akbar ting tong ting tong. Ya Allah, ya Bu ya. Mulai ayo dibantu kekhusyuan kita dengan cara apa? Nyong sampean niat ini wajah tu wajhiya lilladzi fatoras samawati wal. Terus nyong sampean kabeh niki lagi salat ngadep aqimis shalati dzikri. Mulai saat durunge salat niki nyong sampean dikongkon sunah qobliyah. Ini dalam upaya pemanasan nyong ibadah endak lalen maring urusan dunia sing kas digarap. Wong salat duhur kas ninggal penggawean, ninggal dagangan endak lalen, salat sunah dulu 4 rakaat dengan 2 salam. Wong main badminton ge ora manjing lapangan langsung tanding mboten apa mestine plak-plak-plak-plak tuli pemanasan. Nggih mboten? Sampun uga salat sunah niki pemanasan. Mulane aja disepelekaken. Bab jaman akhir akeh wong padha ngremena sunah, Pak. Luwi-luwi wong sing haji ya Allah biaya larang-larang. Barang tekan kana kongkon umroh sunah karo nunggu haji be kadang-kadang bantah wajib be durung tentu diterima kok mikir-mikir sunah ana maning malah ngomongi kancane ki kon kajine kurang 8 dina lho tenagane kudu diritirit aja kakan nglakoni sunah kok jek wajib be kon kari kesel kowe tamat-mati kalimat jukut loro kari telu anger jarane nyontang sunahe be kenteng apa maning wajib be. Coba diatung buktikaken bulan puasa kaya ngapa wis kas ngelis sadina-dina beke mangan lagi nek jebule tulung tung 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 isya mangkat salat isya qobliyah ba'diyah dilakoni salat sunah 20 traweh witire 3 berarti 23 ya bar kowe tadarusan bar tadarusan beke ngliyep jam 2 tangi maning sahur pirang-pirang sunah dilakoni nyatane malah subuh tepat. Jamaah subuh malah kebak barang luar bada ora traweh ora tadarus ora witir subuh malah kawanan mending ilang. Ayo pan buktikan kenapa akeh Bu lho wong tes penting wajib sunah BK sunahnya penting cara wong dagang kan wajib modalnya sunah batine bisa nesuk makat sore balik lure bathi. Berarti ngeri sunah ditinggal badine hilang. Cara wong adus wajib ke adus sunah kuwi sabune. Berarti lakon ora sunah kaya wong adus ora sabunan. Ya bersih tapi kurang kesit. Cuma sing lucu kan badhe sunah makat kabeh tapi wajibe ora. Berarti ki wong sabunan tapi ora adus. Hebat maning sabunan ora. Oleh salat sunah dulu ndak lalen. Salat sunah aja nganti ketinggalan nunggu imam sinambi puji-pujian imam teka dikomati terus sembahyang aja bubar yen durung rampung wiridan Allah.
anta dama bi ilmi la daimatan bi dawami mulkillahi. Shallu ala Muhammad. Siji khusyuk ing dalam sholate insya sunai rampung, imamnya wis teka sunah, ayo qomat bareng-bareng berjamaah. Allahumma si nomor lorone siapa? Orang mukmin berbahagia yang akan mendapat warisan surga. Walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun, ya kuwi wong sing berpaling dari perkara yang laha. Artinya wong sing ora seneng dolanan sing laha. Makanya tekaitang, tekaitung, tegelar, tegulung, awakenyo kaya ngake nggo dolanane timbang ibadah. Ibu-ibu kira-kira mripaten deleng Qur'ane karo deleng TV-ne kendi? Cangkeme wiridane karo ngrasanane suwe endi? Sikile nggo mlaku jamaah karo sing ora genah kaya ngake endi? Ora genah ya. Soale kaya arep-arep manjing swarga, kaya Nabi Adam ning jerone swarga gara-gara dosa siji be ditokna lho kenyong karo rekae sing njabang mlebet kan danjengen. Nah. Wis muga-muga rahmat-e Allah lah ya. Aja senengaken perkara laga, nyatane luwih sedep. Jamiahan sampai jam 10 bae lu ngomong ustaz anger jamiahan aja kebengen lah ngantuk, tapi dolanan catur bisa kok sesuk. Wong wirid bisa ngantuk pada kan ilallah la ilah ilallah karo gerak bae ngantuk tapi ngerong catur ngonong tok bisa kok sesuk coba. Ya memang dolanan catur ke enak sih nikmat. Dolanan pirang-pirang dolanan paling nikmat niku dolanan catur. Bisane paling nikmat lagi puasa mangan ora batal. Mangan pion, mangan kuda, mangan tole mariot samana hebate dibom bae sing mati anjuk sanga. Makane wong sekak ya wong catur kan mangan bom bae ora apa-apa. Bom dipangan coba Pak. Ki wong wadon tambah paham borong ki dolanane wong lanang. Apa maning dolanan-dolanan HP kaya masyaallah. Ya kita bersyukur saiki wis bisa nyekel HP, bisa konsultasi karo sedulur sing aduh-aduh. Dan kocap lagi cilik ya Pak, pengen telepon-telepon bangunnya kaleng tokoni senar ya Pak ya. Mau ngomong-ngomongan krungu ora, matur menes ya cokaduan. Tahu rusak tokoni senar banyak. Tapi seneng nemen ya Pak ya. Cuma ora bahaya ora laka SMS. Nyen kan ya mobil-mobilan paling anggone ya kulit jeruk. Pestol-pestolan papa gedang ya lah kamu ngeletak neng dalan ke lah saya ki pestol temenan ya kamu pada mati ditembak neng dalan lu mbien cilike nyongar padang wulan lanang wadun dolanan rok-rokan sampai esok aman lu siki dolanan rok temenan ini rok-rokan malah bocah petun jelain di siji akhirnya karir 6 saya kita rok temenan malah lorot jadi telung. Dolanan-dolanan sikin bahaya nih kak. Lagi HP kayong masya Allah nemenah pengaruh. Temenan bu. Lagi maca Quran enak-enak ke HP nemoni mesti mandek. Sampai ustaz lagi isi jamiah kan lagi taklil baik. Ilallah la ilaha ilallah. HP nemoni diangkat. Sampai anak kiai lagi ceraman bagu baik. HP nemoni bagiannya mandek. Mutus materi. Sempetin terima HP. Hebat ah. Bocah numpak motor bibine lagi nyapu. Etok kan sing di sing jambon lek mene mampir opo mung liwat. Entuk srek nyole penting. Lah sok delok ben lek mung wis sore gampang wis. Jare penting nemen dampir nabi ora gelem parang bae pirang meter HP-ne moni dijagang ora batok ngobrol sampe setengah jam der. Niki dampir nabi bibine pe jare lagi ana penting. Tengah wengi yo krusuk-krusuk HP. Sing gua heran nemen lagi turu HP ne moni krungu tapi subuh nadan ora. Ngene ya nenden ya. Oh iya berarti ninyong bibite sing kene. Asli gitu. Nggih, iki sing ate mau lah dolan kaya sampe nyong omahe masjide pikir gini. Sering aku ngandem salat, salat ya ten kaya sendan wae kek-kek to. Ya
Wis kaya kowe kadang-kadang dia perlu diketahui, hai para pemegang HP. Sering terjadi anak wong kadang-kadang nang dinggon andon salat nang masjid, dheweke pan salat HP-ne dicas ngene dicolokan. Haram. Astagfirullahaladzim. Ya. Niku nembe kandha kados ngotene durung sampai yang lain dan yang lain, Pak. Sampai anak adzan wis ora sempat jawab, buru-buru marani, asik bae ki ngomong terus. Apa manungune adzan sing krungu sepek rong dijak ngomong wong tuane bae ora madhep raine ngono. Utowo iki kaya iya ma iya. Ah. Ya monggo lah kita syukuri, tapi aja keliput sampai ngelalenaken segala-galanya. Dolanan-dolanan ngoten niku durung kandha masalah-masalah negatif, Pak. Pas saiki akeh rumah tangga lanang wadon pada berantakan. Ya, saiki mlane wong wadon nambah penggawean, alhamdulillah. Sing lanang balik ora gawe nawedang tok tapi ngecek HP, SMS ana bendi. Saiki padha seneng SMS, Pak. Selangkah menuju selingkuh. Ngawengi urip saturu pengangguran ugi asale pengangguran tok yang sudah tidur. Jebule kana balos. Saya enggak bisa tidur, Mas. Redati janji. Namanya kamu berani, Mas. Siapa takut? Yo, jawab. Janji. Ya udah nanti gimana di Semarang aja, Mas. Iya. Janji temune Semarang sing wadon digoroi dik nyong minggu pan Semarang pan apa Mas nyong pan rapat jebule muni pan rayuan main beripat. Ini Semarang ana acara apa yang kana pan seminar jebule mesem jerone kamar. Si acarane apa Mas ya pirang-pirang pan meeting. Ha, meeting siapa ya mijet-mijet sing penting. Lebar kowe kok apa maning yen kono ana setadi banding jebule setan jadi mulai bertanding. Pirang dina sih Masnya? 3 dina wong kok terakhir nyopan survei jebule ndure kasur lempek. Terakhirnya kunjungan ngaku ora ngaku ujung-ujunge konang barang konangan berantakan. Jebule lagi turu HP-ne moni, SMS wadon sing buka. Terima kasih lho atas segala pemberiannya. Emang kapan bisa ke Semarang lagi? Makasih ya, Mas. Yo, sing wadon dodok kok ya. Banting srek berantakan. Rumah tangga dibina puluhan tahun hanya sebatas SMM merusak aturan rumah tangga. Tolong ajakaken dolanan sing ora karuan. Persilahkan kita nikmati. Tapi kalau orang beriman, walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun. Yang kedua. Yang ketiga, walladzina hum lizzakati fa'ilun, orang-orang yang menunaikan zakat. Ayo sing sugih. Niki dicoba. Sing sugih gelem zakat apa ora? Sebab zakat niki paling abot. Yen haji asal duit pengen enggal tahun mangkat. Enda dalam karo masyarakat kaya niku hebat kaji ping pat nggal taun mangkat tapi ora tau zakat melas tangga sing melarat. Kadung ngeli akhire neket barang gledak disikat. Mulane siki barang ora kena gledak apa maning motor sing larang panci bodol nggo makani ayam bae ilang. Kowe waktu kiye nang pagongan kuwi sing dokon jaba aman kur katil tok. Yo zakat ngoten. Awas wong sing suki. Ya, dalam kitab Tajrid ada keterangan man atahullahu malan falam yu'ti zakatahu musilalahu yaumal qiyamah as-suja. Lahu jabibatan yutawikuhum yaumal qiyamah. Siapa nang wong diparingi banda dening Allah tapi ora gelem ngetokna zakat, maka besok bandane dadi ulek kang panti klipet-klipetaken tekan dina kiamat. Na'udzubillahi min ngerongoknya keterangan kita yang perinding sing sugi kaya kaya-kaya tapi dasarnya beluluk-belukang mangguk-mangguk tapi hatinya bang. Ya zakat niku kotoran bu sampean balik sawah tapi sini lumpur dikum ngember esok dintas dikucek digerucuk bersih berarti ngember banyu bersih apa kotor laku zakat ya mulai dipangan kita itu jadi penyakit kotor. Lah kurang apa sih menungsa? Gusti Allah ngain kekon guang bandeng sagedene dom.
digedekna salengen gokon mana kabeh panganan, tapi hati-hati ku tengah hari ini kudu dibuang saking gregase rine dipangan ketelak. Kon gua anggap 10 kilo Allah wis nukulaken 10 kintal kuwi gokon mana, tapi setengah sapi sawah sakintal kan ndek fakir miskin kudu diguang saking gregase dipangan kabeh ketelak. Mulane kon sugih medit di sini penyakit orang nggak jariah tapi nggak suntik karangan enteng ada rumah sakit saulan pisan mari dokter ijit oleh-oleh wong medit sing mulai medit sing melarat ya sing sugih lah temungkul pancen orang kandang wong medit nung masjid aja ketara sih pasti mau mendelik karena kaleng lewat bilang keruk moga-moga sing sugih pada zakat amin amin wong tani ini pada zakat amin soalnya anggar wong tani orang zakat dikhawatirkan wama munikus zakat illa khubisu alhumul qatru anggar wong orang zakat itu tanpa ditarik lah mulai waktu itu wong tani pada hilang titi mangsane ketiga rendeng ngangil nitenane jari ketiga udan gal sore jari rendeng sawala ke banyune karena diparingi panen laka zakat ya rezeki hilang barokah ya kaya kali hilang kedunge banyu banter laka ulekane kerjane pinter malah ke utange. Bisa kita gede-gedean utang sih, misalnya gedean cukup tenang bang sing cilikan yang mendreng harian. Ya utangnya kena ngeri tanggung jawab, utangnya aku ada tanggung jawab ya kayak udah gembel yang suketan, utangnya rembel ditagi umpet. Mana sih aku utangnya karo adinya ke nemen, aku malah ngomong anaknya geh, gue bukan lek mene ngomong ya mama lu ngak. Si mama pun mardi, orang mama di kamar, ya. Para lelik kamu assalamualaikum, dek, ma anak, ana lek mbok iki ngomong jarang sampean mene kon ngomong lunga si ana ya anak nang kamar mana guga ora malah tukaran sampean pimen sih yuk ndang butuh kaya kae ding ditagi lah kaya malah numpet tenan apa kone wong sugih be karo sadulur ngutang anjeke nandur jengke kon nang plataran utange akeh ditagi tukar anan den ya ndi wong zakat ye zakat ye insya si nomor papatnya waladina gum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin famali butaqo waro adhalika fa ulaika humul adun si nomor papat jaga wong wong sing pada bisa jaga kehormatane jaga farjine kecuali marang bojone dewek ye sing hati-hati niki sehingga Rasulullah lagi di Isra dan Mi'rajkan oleh Allah weruhane wong mangan daging ngadep rong piring sapiring daging mateng mambune wangi mambune sedep sing sapiring daging mentah isine udet mambune bacin tapi wong niku jebule oleh mangan daging mentah sing mambune bacin isine udet nangis Rasulullah man haula ya Jibril siapa kae Jibril oh kae gambarane umat sampean sing duwe bojo dhewek halal tapi mangane ndek wong liya. Tolong zaman saat ini lagi masya Allah pak apalagi dengan adanya obat-obatan kontrasepsi obat-obatan anti hamil banyak pelajar-pelajar menyalahgunakan pak sampai Jogja sudah terkenal pagi jadi pelajar malam jadi pelacur sing samono wis dikirim penyakit dan Gusti Allah sebagai peringatan adanya HIV AIDS adanya penyakit-penyakit menular tapi nyatanya malah pemerintah memberikan alat-alat kontrasepsi untuk mengantisipasi penularan penyakit yang berbahaya nyong heran dongen karepepan kepriben ana flu burung gara-gara takut penyakit menular ayam-ayam tidak berdosa dibakar kenapa ada penyakit menular wanita yang membawa tidak dibakar malah digawekna kamar flu burung ayam-ayam dibakari kabeh barang flu babi kur cukup dadusi. Kalau khawatir pak itu di dalamnya ada unsur-unsur kepentingan enda wong Jawa ayamnya pada dibakar kabe entuk bebeknya bakar kabe akhirnya barang pengen mangan daging ya jebule wong luar gawe ayam ayam apa artinya kirim ayam-ayam maring supermarket maring mall ya maring toko-toko besar akhirnya apa sampai ayamnya dewek laka tukunya nang mall tukunya nang Rita tukunya nang Pasifik tukunya nang toko-toko besar jebule ayam sing dipangan sing nyembelih beor acan-acan macam bismillah waspadalah wahai umat Islam ya
Ini masya Allah bu, jadi jaga kehormatan kita. Pun kata sangat pak. Apa mana saya kira wong lanang wadon pada pisah tahun-tahunan. Ya kadang-kadang wong-wong desa masya Allah lagi dicoba ekonomi ini goyang. Akhirnya wong wadon pada bubur lawu urap. Si lanang nganggur si wadon ini ngarep. Ayo kuat seneng kana apa kuat seneng kene. Kadang-kadang karena lagi akeh duit seneng omah ya Allah wong wadon dilawani panas-panas maring Arab Saudi nyambut gawe nang kana sampai ngawula maring luar negeri jebule sing lanang sing ditinggal ora bisa menjaga diri. Atau saiki sebaliknya kadang-kadang wong lanang lagi nang perantauan wong wadon pada ngojek luru penumpang. Mun kathah Pak. Karena sing lanang orang ning omah ya Allah ya Rabbi naudzubillah summa naudzubillah min dalik sampai ragiagan sing ora-ora karuan dipikir-pikir mending kurangan ponggol daripada kurangan bonggol Pak. Akhirnya serang-serangan maring dindi ora sakeh lanang orang ning omah jebule wong wadone khianat bulan ngaji pengantenan barang siji kok gentenan naudzubillah min jaga nggih panggih jaga Pak kejaga poleng dijaga. Ya tapi kalau lana ada jaga poleng deh, pokoknya nemeleng. Waktu kemati dijaga deh, hari ini kemati mingkong boleh nikmati kok tuh dijaga, eh? Ila ala asal cingin kecuali nggak dibocori dia nunggu. Kain aku kalau manusia tidak ada dosa penuaya apa bepan pipi apa nunggu. Bulan ada bocah ngomong sih sekiranya dismapan, hanya sudah itu keinginan kalian cepat-cepat nikah. Ya dan Anda akan lebih halal dengan ucapan qabil tu nikah ahad. Apa yang dinamakan nikah kata Syekhul Islam Abi Yahya Zakaria Al-Ansori dalam kitab Fathul Wahhab an-nikahu aqdun ya tadamanu ibahata wa in billati ingkarin aw nafi. Halu itu penak daripada waktu-waktu ora makin wakin sandakado ora kawin. Amin. Kangge wis belum jelas ora sok sore gonde ora sok sore awan bumi gonceng-gonceng ada. Aja kaya sarung beda di ngeri ngeri dulu nih kaos pada belum. Mulai ke bawah ngatur ngatur sing hati hati gue jaga perkara gue mbak ya. Aja melu melu budaya budaya sing orang kenal. Enggak kadang kadang ngobrol dengan ayo lu gue sih salah siapa yuk bareng bareng ngeding ngeding. Wong gue coba dengar dan saya ya Allah busa gimana apa apa aku syukur syukur tapi terlalu mana kau sadi nih pak. Bojong ini ikut menonton ya Allah bicara nang-nang kisah berkepit iman takut imin sih beli kuat akhirnya pada kejadian semua orang-orang yang mampra-mampra dasar laki-laki semuanya buaya apa pengulangan darah ini buaya berarti kok gak tunduk bang buaya bu baru jajan biskuit wadipnya dibungkus plastik bukan toko bandrolnya seperti itu perkara orang toko ngayang tak kenapa-napa tapi kan orang bisa nyicipi buku saya rapet dan sini jajan pasar kan dilek turun ke toko ini nyicipi waduh maka aku udah gana kalau ngomong broker hak lain tidak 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 katanya lu banget terus ya lu turun toko nyicipi karena apa barangnya dilek kenapa pejabat gedung jadi pada dicicipi karena aurotnya dil wis mulu sibuk mulu turu-turuk nomor bapak selamat di Malaysia pak waladinahum li amanatihim wa ahdihim ra'un yaitu rupanya wong siji pada jaga amanah titipan Allah, harta titipan, anak titipan, pangkat titipan, ilmu titipan, kesehatan titipan, semua adalah titipan Allah. Ingat akan dimintai pertanggungan jawab di hadapan Allah. Ayo anak pada titik. Anda pada kirim sholat. Lebih khawatirkan faqala apa min ba'dhim khalfun apa ussalahat apa usyahwat dikhawatirkan ake wong tua ali sholat ninggal keturunan bocah orang kenal sholat ake wong tua jaga waktu anaknya orang kenal waktu malah nuruti hawa poro bapak lan poro ibu bareng menjaga anak lan putu aja tinggal sholat limang
aja nuruti nafsu sholatullah. Didik sholat, maaf Pak Bu, kalau wong edar pikiran jujur zaman nang rasa buka bocah waya dan subuh apa waya pan sekolah. Sekolah. Bocah be wae sekolah. Eh, jadi wong Islam memang tanggung jawab di hadapan Allah. Ternyata saya ki bocah sekolah, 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 kuliah, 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 tapi soal ibadah orang tua tidak peduli, Pak. Maaf, subuh ke bocah SD wis kelangan subuh. Barang SMP dorang tulen cukup jam 3 sore, duhure waya apa. Bagi balik makan les matematika, si jine latihan pramuka, anjuk mama isya, asar, maghrib, bimen usaha. Di sholat sih balik ke maring wong tua, di sholat direksa, sehingga di seluruh kuliah, luar kota, abis wong tua, sholat depan kaya apa. Coba, sholat, wajib orang tua perintah. Waktu kita patul wahab ya jiku ana wali sobi wa sobiati ayak murah wa bisolat wajib tu berapa wali ini bocah lanang cilik dan bocah lanang bocah wadon cilik perintah loro-loro ini kau main sholat di hadis yang lain muru aulah dakum bisolat indah sabah sini indah sabah sini ketika umur 7 tahun bocah kau dilatih sholat diulang masalah sholat. Wonten kitab Iqna ana keterangan yajibu 'alal abai wal ummahat ta'limu auladahum min at-taharah was-shalah was-syara'i wajib tumrape bapak ibu mulang anak ke masalah sesuci, masalah salat dan masalah hukum agama. Endi wong tua mulang anak? Mestine rumah sora bisa mulang. Maaf nyongon ora bisa ditungaran pakongan bodoh lho nggih. Maksud ora bisa kuwi pernah loro, ana sing ora pinter, ana sing ora kober. Lah sampean ora mulang anak pas ora pinter apa ora kober? Kober. Apa loro-lorone? Kabeh. Ya ora pinter ya ora. Lah ora pinter ora kober ya titik pasrah sing pinter sing kober, pakongan sing ana MK, sing ngerti pelajaran agamane, ora usah nek mulang bocah sing ngerti usul fardhu dhuhri, ora usah mulang wis bisa nawaitul wudhu'a. Kuwi ana nek MK kaya kuwi. Tapi wong Islam pada sekolah dan pendidikan Islam ke pada gengsi, mana pada ngecek anak MT, anak MTS, anak aliyah, si manji monokur BSan, BSan tok. Si negeri ora diterima, menitimbang ora sekolah. Anggur diterima negeri ngecek menmaring agama. Anak keterima SMA 1 asuk tuku ponggol biar orang cerita. Alhamdulillah sangat ini pengumuman SMA 1 anaknya diterima. Kalau si anaknya, anak itu tak tertok oleh MTS, ini swasta. Swasta Jawa. Jawa tak bukan swasta aneh. Pakongan anak MK ya. Kemarinnya SD kan, dan MK kan SD cuma agama nih dunia. Yang mereka orang samurai suka tokon kono sih apa agama. Masalah swasta negeri segis pada bahaya sekolah gratis bangun di nanti TV kan ya gratis. Aja ke pakongan ya bay. Bayar. Suara pembuatnya tak. Ya kemudian nomor-nomor Pak Adim Ra'un pada jaga janji maka pikir lagi nyalon janjinya pada muluk-muluk nemen ada sipan ngecek langit, ada sipan ngurah segara ada sipan ratak na gunung, ya apa orang dia programnya sekolah gratis nah nuhun sih aja ke sekolah gratis itu pun juga nantinya bisa akan terjadi membunuh kepada pendidikan Islam Pak karena apa? Namun sugi-sugi sekolahnya SD, SMP, KP sing gratis ya, si orang itu menggunakan dengan MTS dan MI, makanya MI swasta, gurunya si bayar pengurus si bayar kudu bayaran itu, kita pegawai negeri gurunya si bayar ini Pak, udah Pak Jenan setuju lagi pendidikan Islam dimarjinalkan terus umat terasa berkayung di, ya Allah jam loro pada panulis, ya waktu sekolah izin kemana, kelas kelas apa, matematika, panoroli, anak kelas apa, oh ini kayu ngece maring agama
barang perempuan ini 10 menit lewat ngarepe madrasah pun sing bapakane kan leres nang kejambul demi matematika bapak siap antar jemput tapi nang madrasah 3 tahun juga ngerapat bolak kok tekan. Kalau teman di bawah di matematika bapak nang letak bisa ngitung ki rumah bagi bapak kuli pinggir. Warisan. Lah sing kan baju kuburan tak kurkan bapak sing doyok-doyok ijazah terus. Padahal ijazah kan regane jutaan putus ninggalan wong kuliah gurung prakat penjolok kawinan ngawit SMP pacaran belajar kerja bojo sing nampani bayaran wong tuwa sing koprot malah kapiran. Pak, wong Islam tadi dihancurkan oleh Islam dhewek. Al-Islam mahjubun bil muslimin. Coba hitung-hitungan apa? Pendidikan, coba dihitung maaf. Bu. Saya nggak nempagongan anak bocah khatam Quran tolik iurannya 1 juta. Maaf jujur Pak, larang apa murah? Larang. Jangan tahun ngarep ngaji nih mari PB dan KB Pak. Karena pagongan ge bocah khataman Quran ge berarti wis diulang apa durung? Wis khatam. Tajwidnya sudah. Doa-doanya sudah. Wis diulang 3 tahun 1 juta tapi muni larang. Anak nang SMP nang STM daftar ulang 2 juta lah kawong nganyang durung diulang. Maaf ke bocah daftar barang diterima daftar ulang terus diulang durung. Ana wong anyang dilawan adul gelang. Asli Pak. Tapi Quran wis 3 tahun. Tur bocah wis hafal doa, hafal tahlil untuk orang tua, ilmu diajarkan, rikan letak sing kanggo Quran bisa juta muni larang. Barang sekolah umum nembe diterima durung diulang daftar ulang 2 juta lah kawong anyang coba. Wes, kek kada pendidikan. Siji. Pan kada apa? Ekonomi. Wong-wonge nyong ekonomi dirusak kan wong nyong dhewe. Angger ana utangga tokonan mbuh warungan ku nggo playon utang tok. Dengan tamu yo kae jogetan njaluk kacang nak karo gula ya tole rokok sabungkus. Maring tangga, tapi tengah soleh arisan ora kenal tokone tangga maringe mall. Tanggane paling ndi yo numpan maring kuwe Rita pan toko ki. Lah sampeyan ki ngiringane ngana toko ya ora pepek. Dung lagi duwe-duwit kaya ora kenal tokone tangga, ora kenal warunge tangga. Blanja nang kono bae gayane nggone gledhegan tok cekat-cekut kadir kasole arisan no. Barang diitung reketek 370. Ewu, saperak dhewe ora nganyang nang Cina, tapi karo wonge dhewe kangkung 600 boleh nganyang bolak-balik 200 salawe begitu dadi. Ya wis kowe tenan iki tega watuli ya wis mano. Imbuhe cukup dhewek pisan sih ora gawe nek, Pak. Ya, kita maaf, saya tidak mengkritik oleh kandung wong Islam dhewek. Ki tokone kajine, material bangunan. Ki nek Cina, nang kajine kok semen 56 badane, padahal nang Cina 55. Berarti kacek 1000. Ki aja berpikir kadang malah sampean ya mempengaruhi wong lek kon bangunan yang belanja ka suka nang Cina kae ngirengane tokone kajine. Si orang kajine ora enak kacek 1000 semen aman-aman. Lah 1000 ping. Sampai mesti aja mikir kaya kue kajine juga tabati akeh mereka bangun langgar masjid dadak panjaluk nang Cina tolih anak Cina duitnya miliaran kaya kaya mereka tau rasan berkate nang mesti ini daturi wali mahan kajine apa langgar bangunnya maringin kajine dadak maring Cina. Wong-wong nyong wong Jawa kuwi kaya kuwi Mas, ajuke kapiran dhewek apa kok nggo wong liya kabeh. Ya gawe lapis sampai kesel bareng dadi muni lapis. Gawe tampa gedhang elangel bareng dadi muni tampa. Wong-wong sing nyapik dilepa pinggire jare wong-wong nggo Cina ka. Wong Jawa dene nandur gedhang wae dawa lan ngene gedhang ambon. Ya rambutan dumane klothok jare rambutan aja. Ya, ya Allah, jeruk kok gede jare jeruk. Jambu dumane gede jare jambu Bangkok. Dengani motor kuncine dhewek jare kunci Inggris. Sampai madrasah gawe dhewek muni sekolah Arab. Sing Jawa dumane apa jebule ana, gula sing abang budak arane gula. Lha wonge budak-budak kaya ngono.
Ayo janji-janjine kepriwen? Ya, niki. Masyaallah waladina li amanati ba'dim ra'un, orang yang akan mendapat surga firdaus yang keenam, orang yang pandai menjaga janji, memenuhi janji. Yang terakhir, yang ketujuh, waladina hum ala shalawatihim yuhafidun, wong sing jaga salat limang waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kembali inilah wong sing istiqomah at-taat fi muqabalatil amri. Siji, mongkon papat. Ya oke, sampun apa terus bu? Tari kasih nangisor jaluk terus lainnya sih nandur. Potongannya pendukung SBY kia dengan si Wiranto kalah. JK bangun ini lebih cepat lebih baik. Bang Watun nora seneng, Watun kan senengnya lanjutkan ya. Si nomor lorone sing arane istiqomah napa? Yaitu wattaqwa fi muqabalatin nahyi. Singarane wong kang duweni istiqomah ya ku wedi ing dalem nglakoni perkara sing dilarang dening Gusti. Tapi nyatane luwih seneng sih, Pak. Iya. Nglakoni perintah ta insyaallah, Pak. Bu keser-keser dilakoni, bu terlat mapan dilakoni, sing abot kuwi ninggal larangane. Ibaratnya nyong sakit periksa ning dokter berobat. Obatnya tapi rang juta pe ditebus, tapi ninggal larangane sing anang-anang kuat. Sehingga padanya wong benang periksa, oh bapak paru-parunya sudah cukup kronis pak, bapak merokok ya, iya tolong ya pak, mulai sekarang jangan merokok. Barang oleh resep gawe maring apotek itu jebule apa 1.200.000, karena pengen waras tetap ditebus bagiannya adol wedus, tapi udutnya ngelepus ya mampus. Apa arti obat larang-larang ditebus, ungkun aja ngerokok-rokok terus si priben. Laka barang periksaan monumen. Ini bapak gimana sudah belum ada perubahan, dok sininya masih sering sakit-sakitan, masih merokok. Iya, nah ini bapak gak ada artinya obat yang saya berikan. Ngomong ini dokternya sih orang hebat, obatnya sih orang hebat, padahal larangannya sih tinggal terus. Malah dimana domongi jawab dok, bayi orang udut be watuk kok. Ada dokternya jengkel mana jawab bayi tau sih udut bokehnya hari itu karan apa. Ya ibadah dilakoni, sholat dilakoni, tapi maksiat akhirnya kan nutupi hati terus pak. Niki monggo bu ya larangannya Allah, padahal ngerti atung-atung lugune ya wong ibadah kan orang modal yang wong maksiat niku modal. Maaf ya pak, wong sembahyang orang kebadi itu orang apa ya. Ora, tapi wong pun manjing dung film bioskop ora gawe duit bisa. Ya nuun sewu maca Quran ora gawe duit ora apa-apa ya. Ora, tapi anger muni wong pan maksiat pan minum-minuman kan kudu gawe duit. Tapi sing samono dilawan terus. Berarti ora istiqomah. Lamun yo ngaku istiqomah wa taqwa fi muqabalatin nahyi, tinggalkan larangan Allah insyaallah. Si nomor telune wa syukur fi muqabalatin nikmah, wong istiqomah ke syukur ing atase nikmate Gusti. Ki angel lho Pak, waktu ki cangkem sing jagat wetan kula isine syukur. Tok lak wong syukur. Lah wong dingen akeh be syukur apa meneh sacuwil. Tapi wong dingen sacuwil be syukur apa meneh akeh. Lugune nyong sampean ki nikmat urip jaman saiki nikmate purbu angger diatung Pak. Ya, sampean sugi kabeh lugune. Lah priben sih? Wong tabrakan ber gawe rumah sakit gegar otak, wis ora bisa apa-apa kurang ngorok tok suarane ya Allah. Tapi dokter jebule barang periksa masih memberi harapan, Pak, ini ana pembengkakan pembuluh darah yang menyebabkan otak ini gak jadi, ini harus dioperasi. Masih bisa harapan, Dok. Insyaallah masih bisa kali dioperasi, tapi cukup lumayan, Pak. Berapa? 100 juta. Di Jakarta. 1 juta bagiannya primen, nggak biaya operasi, barang operasi telung dina alhamdulillah matanya bisa melek ngono. Barang anak kancat telik primen Pak Ji, operasinya alhamdulillah kan lancar, malah bengis bisa melek kan, baiknya melek tok 1 juta coba. Berarti Rika bisa pendelikan lanjut mainan bayar pirang 100 juta. Jendiknya ngonong, karena seneng goni wong wadun, tangga telik primen Bu Haji alhamdulillah lah isore be jentike bisa ngono-ngono bae kur ngono-ngono tok atu 1 juta mbeke bisa ngono wis bungae por dari ka bisa ngono napa ni jajal napa kok ngerbayar ngora tau detung
Detung sih Bu, detung kok katon nikmat. Ngono ngetu ki sore sang nggo Quran ora sang jagong kowe teni angen-angen. Nyong gemenyen ya maring pasar kudune mlaku, angerpan masak nyigari kayu, angerpan adus kudune ngangsu. Pan maghrib nyuliti lampu, pengin duwe beras kudu. Saya alhamdulillah pan masak sama kompor kari ceklek, pan adusane kari ceklek, pan paes listrike kari ceklek. Loh kabeh kari ceklek-ceklek be kacangkeme kecrak-kecrak. Ngresulat. Ah, pamane wong pagongan sing pada dagang orang ngresulat, wong mis model jelek dong be ngresulat. Diitung oleh 50 menene sepi, pan jaluk pi. Syukur ya, Bu. Bu. Zaman Rasulullah di Isra dan Mi'raj kan Kanjeng Nabi sampai diwurakan nang neraka itu ana wong wadon awake wong wadon tapi watus gulu mendhuwur niku nuwun sewu niku asu melit niki nang Adabul Mar'ah keterangane Kanjeng Nabi nangis sapa kae wong wadon kaya-kaya gambarane umat sampean sing lakas syukure karo wong lanang selalu cerita-ceritakaken kekurangane wong lanang terus kuwi kaya kuwi kadang-kadang Bu diparingi nikmat puluhan tahun diparingi cobaan sadina begeger paribasane wong lanang gal dina nyambut gawe tahun-tahunan dicoba sakit saminggu ora kerja sing wadon bingung akhire dagang jajan dodol ponggol pangerane wong kaya pinteran sih yo ana dagang ponggolan apa lan ora kege pen mangan apa wong lanang nganggur bae beke saminggu kerja 10 tahun ora katon ish. Wong wadon sing bakti karo wong lanang, sing nurut. Nggih. Aja sok nolak hajate wong lanang, mung barang rengginang detek remuk. Wong lanang njaluk ora dingain. Alasan lagi mumet wis dadi lagi akeh pikiran, mikir-mikir kaya kue. Sampe lagi mumet nolak hajate wong lanang, sing lanange loro maning mumete waras apa tambah mumet. Ngomah ditolak akhirnya ya aja dadi wong angel rika ngladeni dhewek ora gelem lanange loro maning jengkel. Don terima kasih alhamdulillah Mas sampean kapinter temen nyola disungkan ka bisa loro maning ya kuwi. Wong angel temen dhewek ora gelem ladeni loro wong liya jengkel. Lah yang kadang-kadang wong watu ngladeni lagi jengkel mrengut bolok omong kur njaprut bae. Ya wong lanang sungkan wong nyajeni setan ben pasrah. Pun mangan ladenane kaya kowe bae ora wong lanang ora gelem mangan ngomah mari ngalun-alun mangane kupat dapet randu gunting nang omah ruwet akhirnya loro salah siapa. Wis ngaji aja ya Bu. Nek sing akeh syukure, alhamdulillah. Syukur tok lah. Long saiki bingung pas dad barangnya tambah larang kebutuhan pirang-pirang isi nang kondangan ngalur ngidul hajatan ngetan ulun undangan pan ora teka wong diundang pan teka begini kangelan iki nyegerno arisan ya duitnya duit Jerman jejer-jejer ora keduman. Masyaallah. Jarene nyontong barang tambah larang sing penting kuat ngarang daripada murah ora kuat ngarang sih pimen. Nyatane beras menyen murah luru pangan kangelan siki beras larang wadang berkat ora kepangan. Kemien klambi murah pan ganting enteni badha siki klambi larang saminggu jamnya ping 5 seragame 5. Masalah bayar keri tam biasa. Syukur ingat aseni nikmat. Si nomor papate wasabru fi muqabalatil jinna nyong sampean kon sing sabar ingatase cobaane Gusti. Sampean dicoba sabar, sampean diuji sabar, niki pan diangkat derajat. Rasulullah akan diisrakan oleh Allah, dimi'rajkan oleh Allah, dicoba kesusahan, ditinggal mati bojone, ditinggal mati pamane, diinyak diinak karo wong kafir, jebule diangkat menjadi Imamul Anbiya wal Mur. Karena sabar lemah detek-detek duyui disingi tapi barang dadi gendeng kedengkringnya paling dhuwur Pak ya kan tapi lemah dadi gendeng kan ujiannya berat dipacul dilulu digencet tiba dibakar lulus nengkring renteng banting
makan dicoba sing sabar nggih. Nikilah istiqomah. Jadi monggo ibu-ibu sekalian, bapak-bapak sekalian, muga-muga nyong sampean kabeh pada istiqomah. Lesane istiqomah al-mudawamatu ala kalimatis syahada lan nikine wal muqata niki al-istiqomatu bil jinah, yaitu apa? Al-mudawamatu ala sidqil irada wal istiqomatu bil abdan, yaitu al-mudawamatu ala taat wal ibadah. Wa tamamu taat bil ikhlas, wa tamamul ibadah bil ikhlas, sempurnane wong ibadah kudu kelawan ikhlas. Wa tamamul syukri bima'rifatil aziz, sempurnane wong syukur karena deleng kelemahane, nyong deleng tangga pada susah, deleng wong kaya kaya, wong kaya nyong isi puji syukur alhamdulillah. Muga-muga sholat lima waktu keh berkat amanate Isra Mi'raj, muga-muga istiqomah dan muga-muga diparingi panjang umur menangi bulan Syaban rong dinamani ya Pak ya. Allahumma barik lana fi rajaban bana wa balighna Ramadana, yasir lana murana salatullah. Alaqaha lila salatullah ala yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina ulana Muhammad wa salam sahabat rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan takirin, hamdan mustafirin, hamdan wafika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jaru'atimi sultanik. Allahumma ja'alna wa awladana min ahlil ilmi walil khair walil quran wa biril walidin wala taja'alna wa iyahuna li syar wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi dhuriyatina wala taturuhum wa wafikum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbi ja'alni muqimah sholah wa min dhuriyati rabbana wa taqabal du'a. Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Tumatang para bapak para ibu, saya khulas untuk terakhir bahwa wong mukmin simpan oleh warisan surga pitung golongan. Siji, wong sing khusyuk ing dalam salate. Loro, wong sing ora kaken dolanan kang laha. Telu, sing gelem zakat. Papat, menjaga kehormatan. Lima, menjaga amanat. Enam, memenuhi janji. Tujuh, menjaga salat lima waktu. Ulahumul warisun alladzina yarisun alfirdaus hum fiha khalidun. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.